Arma ngomongin vokalis, Darjo pelosok di belakang. Mana ya numpak becak ngene ya? Enak deh, cilanku tuwuk ngene iki. Tuwuk dah aku deh. Kan di mana nganggur ngono narik-narik ae lho numpak becak. Pengen ku nang habis diajar kon ngomong. Kan mesin beat ngono. Tong mesin bir. Bama lho, ngadeli cuk nyomben aku nak deh kon. Iya dah. Kandhani kok. Kapan iku? Ya wingi kan dhek iku, apa jenenge? Pas wingi iku lho. Dhek iku ngomong yo nek aku gak gelem motor deh. Bukane gak gelem, omae lah ado sira dhewe. Iya, ada nyene. Lho, apa kon ngono iku? Apa? Iki mau lho ngrasane awakmu. Ada li ngono kon iku. Rasane apa maneh kon iku Yus? Jarene Bama mau apa cerita nang iki? Ya apa sih? Nek omae ado. Rasane kon intine. Kon lho pancet ae Yus ya. Senengane ngrasane aku Yus. Tak kuaplok lho, Jel. Cancuk. Kamu gak teli, cuk. Nah ya apa Yus? Stuko becak ae, Jel. Ngono kuwi opo kon iku? Wis gombol deva wis, tak gombol aku. Kon sing ngasih.